Mas Dodok Mas Kampret daturi munggah. Monggo Mas Dodok Mas Kampret. Maka anu Slendro njaluk diselamatke. Perahu layar. Oh siap. Oke, siap. Ayo kanca ning gisik gembira. Alera bangun Anglia numpak perahu layar ing dina Minggu hari Sabtu. Angon praune wis nengah dia pindah ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa luka-luka ade jelas sepul wis sore kita kelaparan tanare alis prayogan wis Nanti kangen aku. Tanduk Mas. Luar biasa. Sung dalu Cak Dodok. Nggih, wilujeng dalu Mak Cange, Mbak Limbuk, Nggih, Pak Kangko. nggih. Dangu mboten panggih jenengan. Domonge kok Mas, nganti aku ki sampean kita gawa tekan ngimpi lho Mas. Kapan iso ketemu Cak Dodok malih? Alhamdulillah mergo timbalane Pak Haji Madrim dalu menika saged pinanggih jenengan. Ya alhamdulillah matur sembah nuwun Pak Haji Madrim, jenengan pun ngesakne kula. Kok Untuk pisan kok ya wis nangis. Jenengan mboten nanggap kula dalu niki benjing kula mbayar cicilan mekar piye. Mangkane kuwi to dadi wong sing apik, sing lendeh, neriman, aja sok tukar padu. Kula niki pun riman, pun lendek, saking lendek kula nakeni ilmune kan kula nderekke Mas Tono. Ilmune apa? Ilmu tanah, Pak. Oh, ilmu tanah piye? Tanah itu diinjak apapun bagaimanapun tapi tetap spirit for the fly. Waduh. Ngoten lho, Pak. Apa? Basa apa kuwi? Inggris, Pak. Oh, wong atas wong tengah mam tengah alas ngono kok dadi. Mboten napa-napa Pak, senajan manganku jamur karo entung mboten napa-napa Pak Kaji. Penting kan kula seneng dalu niki. Matur nuwun Pak Kaji nggih. Jenengan nek pun nyawar. Kula nek dereng. Kok ya roh elak ngono. Dalem lah wong kula ningali streaming lho. Kaestu wau teng lebet alhamdulillah panggih kalih Pak Haji Madrim niku luar biasa kebanggaan kagem kula Pak. Terus bola ki candi kuwi. Nggih niki terus pesenane jenengan kon golek kanca tolak pagebluk tikus. Iki nyatane pun kula betakne lho Pak Haji. Omong to Mas, omong to. Rene kok renek omonge blas iki piye to? Aku iban serep lho, Ru. Ban serep piye? Lah kowe pisah karo kono aku gembuk. Apane lho Mas ora ngono kok iki Aku nyapa? wedi aku. Wedi nyapa? Dalang ki walah bengak-bengok kerenge ra kaprah. Lho, iki ora iso menempatkan diri ya kowe. Aku wedi. Pak Dalang Kangko niki pun kondang kalau kon niki wengene TikTok-e niku mboten salah follower-e 200.000 nggih Pak nggih. Laras nggih. 200.000 wengenane FYP gara-gara ngencepno wayang gak kuat jabut. Wayang apa? Nggih, nggih. Wayang buta godhe ning ngantek teko penuwun ngoten lho. Lah sampean kok ya roh to. Aku lah mengikuti jenengan. Ngono. Sik iki sapa to Mas iki kok nun sewu kok wajahe kaya tikus ketulup. Lho.
Ampun ngoten jenengan. Ha niki salah satu dagelan sing 40% mirip garangan nggih niki. Mirip garangan. Kok garangan aku kangen lho asli. Lagi apa lho kok kangen lagi metu kok kongan kok lagi pethuk ning kono lho kok iso. Niki paring asma Cak Kampret. Oh kampret. Kleru ya. Kleru piye? Asistene Pak Kangko Mas Doni iki Cak Komper. Sak komper. Nggih, wong WA wenane terus pasangane Mas Dodok sing anyar niku lho Mas, Cak Komper ngoten lho. Kok ora gelem kompar kampir pisan kok iso. Ngapuntene Pak Haji nggih. Ngapunten lho Pak Haji. Nggih, monggo nggih. Jenengan lek pun sorote tajem ngoten kula rasane ndredeg ngoten lho. Lho iki Pak Haji, Pak Matrip. Pak Haji Madri. Wah, Pak Haji duwe, Pak. Alah lho apa kok tak tapuk lho. Niki nggih asli putra daerah Bojonegoro. Bojonegoro nggih. Nggih. Asli daleme ngrao. Nggih. Nikahe angsal kali sumber terus sakniki ngontrak teng Bonerjo. Wis ora samuni ngontrak, minggat ngono ae lho. Lho aku ya apa anake to Mas Koso. Iya. Mulane mbok yo nyuwun sewu pitepangan kalih Pak Kangko piyambak. Aku wedi. Wedi nyapa? Koreng wong. Ora kereng. Koreng. Terus ngendikane Pak Kangko ngoten niku, keras tapi wong iki nek A yo A nek B yo B. Ngoten lho. Oh ngono. Aku wedi. Ndang ngomong. Halo, Bro. Halo Bro tak tapuk lho kowe iki. Lah piye to? Lho ngene lho Mas nyuwun sewu Pak. Contonono Cak Do. Nyuwun sewu Pak Kangkot. Nggih, pripun? Dangu mboten panggih jenengan alhamdulillah nggih Pak. Nggih. Nyambung silaturahmi kagem panjenengan kalih kula. Leres. Nggih, dalu niki ditimbali mriki nggih matur sembah nuwun. Nggih. Lah nggih ngoten to nggih. Leres saestu. Kados Pak Haji Madrim kalih Mas Tono niki Nggih. luar biasa nguri-nguri kabudayan, remen kalih kabudayan. Nggih. Khususnya ringgitan. Leres, Lah leres. ngoten penak ngono to Mas. Anu pretan. Apa? Hah? Piye? Pak. Endi? Pak Kangko menangan. Ya apa kok urung apa-apa kok Pak Kangko menangan lho. Aku wedi tenan kok. Ditenan piye wong padha-padha mangan segone lho sampean ki ya wong kok iso. Nek berbicara itu harus keras, tegas. Piye carane supaya iso menghipnotis para pemirsa semua. Nah. Supaya bicara kita itu didengarkan. Gitu loh. Didengarkan. Ora kaya kowe wong bojomu dhewe ra percaya mbek kowe kok. Lah raja. Niki nyuwun sewu Pak, mboten buka wadi. Pripun Cak Do? Nyuwun sewu Pak Haji Madrim nggih. Piye Mas neh? kono matur ngapunten nggih. Niki ketinggalit cilik Pak. Hah? Ning niki senengane rubah rabi Pak. Lho. Lah niki bojo pun ping 3 lho niki. Padha. Lho, kalih sinten jenengan? Padha. Pak Kangko kok gak wedi ta ya? Kene wis bintang 3 kok Wakapolri lho kene. Wakapolri apa? Lah rabi ping 3 ya Mas. Ya Mas. Kuwi anek jabatan, kowe ora bintang 3 wong kowe rabimu ping 3 ngono lho. Lah nek sebabe aku rabi ping 3 kok. Sebabe apa? Lho ora roh bojoku tak pegat sing pertama. Ya nyapa? Lagi sekolah dhuwur pengen teko torpis sambar bledek. Dhuwur bongko. Lho, Tak ganti. bojomu sing pertama sambar bledek. Sambar bledek. Mati. Mati, Pak. Terus Mati. kedua? Digawa wong. Bojo sing nomor 2 piye? Digawa wong. Oh, sukses. Sukses. Iki sing nggawa aku. Hei. Layak man iki. Layak man anakku nomor 2 kan ndase kaya kono. Ndasmu dhewe kuwi kok iso ndase. Berarti sing nomor 2 Digawa wong, dhuwur kudung ngisor kedung. apa kuwi? Dhuwur brukut ngisor mawut. Alah lambemu tak tapuk kowe iki kok iso. Begenten. Begenggek, Oh iya. begenten. Dibasakne nggih. Basane. Basake apik. Sing ketiga. Alhamdulillah keluarga sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Oh, tangga dhewe engko nek aku macem-macem. Jere maratuamu ya ndelok rene. Ndelok maratuwa kok. Lah ndi maratuamu? Mbah lek jo mbah ning ndi meng. Lek jon ndasmu lho tak tapuk lho iki lho. Karo maratuamu. Para maratuwa sing apik. Nggih, Pak, nderek tetep angakah Pak Kangko nggih. Astagfirullah. Ada Pak. Ya Mas Kangko, kula nate ndageli Pak Kangko lho. Kapan? Lho, pripun jenengan teng Karanganyar niku? Karanganyar. Nggih, mbok yo lali. Oh. Jenengan nika ta? Utuh. Jenengan sing gak lucu belas iki. Ora lucu kok sombong lho kowe iki mbok ya sing apik sing becik. Lagi nyapo. Ayo kalau Pak Kangko ki dalang kondang sing apik ngono lho. Kuwi dalange dudu aku, dudu anom dujo kanggo aku engko. Lah sinten? Enak. Anom ngono. Anom duwiku. Oh, anom duwiku. Enak ya Pak, anu Enak. dalang anom duwiku. Enak. Saiki iki sing melu-melu aku akeh nganggo jeneng Anom Dwiko, Anom Dwi Jos.
anom duwe gok ku ya enek. Dadi komplit teng mriko. Enek ya siji ki enek dalang kene jenenge Anom Dwi Astuti yo ki enek kuwi. Lho wedok lho kuwi. Ayo wedok dalang wedok ya ora apa-apa to kok iso. Awakmu sing ngomongan ro aku gak wani ya. Lah nyapa lho. Sombe nek awakmu wis laris aku aja mbok tinggalno. Lah ya apa lho kok selambemu kok sok. Wong ki mbasa mbas. Ngono kok. Kados Pak Kangko niku nyuwun sewu bersyukur tanggapan pira-pira nek dilakoni insyaallah kok berkah ngono lho Mas. Bersyukur. Bersyukur ngono. Iya. Awakmu ora gelem bersyukur kok sok. Wis bersyukur kok. Lah nek bersyukur nyapa kok rabi ping 3. Coba. Kuwi coba mbok nyoba kan anak pepatah bahasa Indonesia mengatakan, piye? Jangan sampai terjerumus di lubang yang sama. Akhire Rabi ping 3 lubangnya beda-beda. tak tapuk lambemu iki kok iso. Wis ta aja ngono to. Niki Mas Kampret, Pak. Nggih, kula Mas Kampret, kula kangen kali dodok niki, Pak. Apa urusane kok kangen karo aku lho? Sajok awakmu bar ke pengadilan agama. Nyapa ke pengadilan agama? Lah jere pegatan karo kono. Lambemu kok rono ae kowe iki kok iso nyapa lho kok. Wis ta, wis karo aku lho. Walah aku mbok kaya 350 nyang. Ora mboten Pak, mboten iki. Wis ta. Kowe aja gawe hoak iki sing streaming akeh channel lho. Lah nyapa? Wah aku didarani tukang mangan dhuwit. Dadi korupsi. Lah Mboten iya. nate ngoten niku. Heeh. Mriki kula buka biak entene sak menten nggih kula ndum ngoten Pak. Nggih, nate. Parubrak kiwa tengen bagi padha ngono ya. Bagi podo cuma mangke kula potong transport, bensin, klambi, blangkon. Langkon terus mulai nyeret. Bensin era katok. Ini malam hari ini banyak yang menanti loh Cak Dodo. Dan Ada 2000 pasang mata lebih ya toh, yang ada di YouTube menantikan Cak Dodo karo Cak Kampret. Bagaimana kiprahnya di dunia perdagangan Indonesia. guys pokoknya kula nyuwun sewu nderek ngramekne napa niku seniman khususnya dagelan. Nggih. Kalau mula niki kula gandeng ini kersane napa? Dagelan-dagelan sing baru itu bisa tumbuh lagi. Oh nggih nggih. Bisa ada muncul bibit-bibit baru, ngoten lho Pak. Lah, saiki aku pengen kelebihane Kampret nang nggon ngendi? Kelebihane utang, Pak. Niki utange mboten kathah. Walah ora karo-karuan piye? BRI karek 7. Itu ya akeh lho, Cluk. Iya ya aku lagi kuwi lho BMT saiki sing tak seringi. BMT Lah gini. terus nyaurmu kapan? Yo engko nek tanggapan bar iki to, nek aku mbok kei 350 tapi yo. Lah ki opo to kowe Aku kangen to. Lah kok iso ngono kok. Wis tak ayo bedekan piye? Ya lah ya opo lagi metu bedean bocah iki piye to jane? Kelebihane apa aku pengen ngerti. Wong saking asmanipun pun jelas to, Pak. Kampret. Kampret. Kowe iki lho malah piye? Wong iki ketok cilik kok medhindhi-medhindhi malah kaya cere mende. Walah potongane kaya kudane lanyang-anyangen iki. Kowe iki sing ngejak aku lho, Mas, kok malah ngenyek aku. Lah nyapa nek mbocak nek kene trimo mbokku gembukan. Sing nganggo gembukan lho sapa? Lah mbok ndoni cere mende. Lah kowe ngenyek aku kaya kudane lanyang-anyangen rumahsamu kowe bagus dhewe to piye le? Ya Allah, terus Jek anyar kok ya wis arep gelut. lah ngene iki lho sing tak gothingi ya ngene iki awake dhewe iki lagi sambung ngono lho. Wah, drum aspal ki jane ram tok. Drum aspal gundul mulu. Mbang kowe kok kresek kobong. Kresek kok kobong ya dene wong lempit ngono to. Lah nyatane ya ngono. Wong kampret dhewe niku artine pun elek to, Pak? Loh, Kampret ki artine apa, Mas? Kam niku cuthik, pret niku entut. Kampret niku tegese cuthik entut. Piye. Wis ora nek bagus-baguse lah nek dodok wis jelas. Menawa nyuwun sewu sing mirsani wau ngrasani. Piye? Dodok kok saiki tambah ketok bagus kuning, kulite kok apik ya apa perawatan to ngono. Bayuh perawatan. Lah nyapa? Lah ngene perawatan. Nek kaya ndut ngene. Perawatan. Kowe mari bar kena katarak dadi ya Ora, nyawang ora. aku iki kaya endut. Lah nyatane dirasani lho, tenan lho dodok malah bagus lho ngono. Masa ta? Dodok ki artine ya apik. Apa? Dok ki donga, dok ki wedok, dongane wong wedok ora kaya kowe kam ki cuthik, pret ki entut. Kowe ki cuthik entut. Enak beto pret. Kok mesti Nyapa lho? Mau sing nonton bareng enek sing rasani ya tak dok. Nggih. Nek Cak Dodo ki nuwun sewu pasuryane kaya pelawak saka Medion Kirun, ngoten to? Nah, iki ya kaya kancane, Pak. Kancane sapa? Kancane Kirun. Sapa? Kirik. Ku ngletak cengelmu apa piye kok. Inna apa ha, Maa? Sabirin. Artine Kekasih Gusti Allah. aku nyawang kowe nggih brengoso kaya gurem to.
Ngene masa gurem cetha to. kok sop. Ayo bedekan apa piye? Kok bedekan iki lagi munggah kok bedekan to Mas. Aku wis kangen ayo bedekan. Lah kok kangen kowe kok demak-demek. Ndang Demek to. sing wong wedok-wedok kaya Mah aku kangen awakmu ambungen aku. Ya Allah. Aku ambungen no. Gopo ngambung seremit iki apa kecok. Wah. Gregeten aku malah mbek Piye piye Bu Bapakno? Wah, kena upas. upasi ula to piye kok upasi kok iso gregetne wong iki jane nyuwun Kaya sewu. Pak. Adicarane napa, Pak? Adicarane syukuran. Syukuran tasakuran Nggih. menika panjenengan Bapak Haji Madrim Nggih. kalih Mas Tono Heeh. kalih Bapak Solikin. Nggih, Niki- ngetakne putu. Nggih, Lan ngetakne kabeh sunatan masal. Nggih. Sekitar bocah-bocah sekitar kene uga tasakuran atas diterimanya Ananda Zaki di IPDN. IPDN kowe ngerti apa ora? Ki pendidikan tinggi Mas, urusane karo negara. Paham apa ora IPDN? Paham aku yo S2 kok mbok anggap apa? S2 berarti sandure sarjana kowe. Ora, Ya, S2 SD karo SMP. Ya S2. Waduh. Mesti mbok kenekno to ro. Wis ora apa-apa, so kaya gajah duduk ngene to model. Duduk gundulmu no. Iki IPDN, kowe ngerti apa ora IPDN ki apa? IPDN kok gak ngerti. IPDN. Kepanjangane. IPDN. Bocah ki ndak bar mangan boto to jane iki kok so. Ki nyapa. Mesti artine IPDN ki apa? Lah iya. Apa? IPDN. Kepanjangane. IPDN. IPDN. Rene? Ya ya Mas. Tak setrum cangkemmu kowe kok gregeten aku sese. Ndek ngisi mbok setrum merong garing kok. IPDN nggih Pak nggih. Alhamdulillah. IPDN ki Institut Pemerintahan Dalam Negeri nggih Pak nggih. Leres. Alhamdulillah lho ngeten iki lho. Lho iya no. Nek sekolahe dhuwur kaya aku ya sini iki sarjana lho Mas. Sarjana pendidikan jelas. SPD. SPD. Ya. Pak Kangko. SSN. SSN sarjana seni. Kowe apa le titelmu? Lho, aku mbiyen saurunge 3 tahun ya DRS no. Oh, Dokter Andes. Sopo sing ngomong? Lah DRS iki Dokter Andes. Dudur rodok suwe. Apa? Dudur rodok suwe. DRS. Pantesan roba rapi terus wong duda-duda kowe iki Wis to, omongan. aku kayak yambung kok Iki saiki. apa to Prat iki kok sok kayak ambung apa kok sok derek dedonga nggih Pak nggih. Nggih, ndedonga niku Derek penting. Mugi-mugi Dek Dito nggih. Nggih. Dek Dito mugi-mugi sak badane ditetake Nggih. dadi dewasa, dadi bocah sing pinter, cerdas. Heeh. Pokoke apa sing dadi gegayuhane iso terkabul. Amin. Kagem Mas Zaki Zaki. luar biasa Nggih. PDN mugi-mugi apa niku nyuwun sewu nggih badhe PDN lulus langsung diangkat nggih Pak nggih. Nggih. Tenggene pemerintahan ngoten nggih Pak Haji. Nggih. Sampeyan ndongakno putu kula Zaki ku nggih. Nggih. Kalih Zaki kula Nggih. nggih ndongaaken panjenengan. Nggih. Mugi-mugi saged kumpul sing lawas niku saged. Lah, ra tenan to. Ra tenan to. pundi? Wonge akeh sepakat, aku tak nglathuki Banjari. Iki apa to, Bret? Ya nyapa to, Dok? Nyuwun sewu rezeki pati jodoh niku ampun diatur saking ngarsane Gusti to, Pak nggih. Nggih. Dene kok awake dhewe enek rezekine teko sakmene ya wis diglathuki sakmene ngono lho. Ya ya. Saya lho Pak Haji Madrim nggih. Dados nyuwun sewu menawi nggih pun kula kalih mriku rezekine pun sakmenten mawon. Kula tak gandeng kalih blekok moncrot niki. Ngoten lho, Pak. Yo ben ndaut ae gak apa-apa to yo biasa. Niki Nggih. Pripun, Pak? Biasane sampeyan ndaut karo Nggih, Banjari nggih Daud. karo sapa? Yo, karo Mas Tono no kene. Lho kok Mas Tono ki lho, Mas Tono ki domisine teng Surabaya. Oh, lah nggih kula tindak mriko. Kok tindak aku rono. Lho, ngono Ning lho. Surabaya. Iya no kok. Nututi Mas Tono. Golek rasa. Kok golek rasa ki jane apa to berarti? Wis to aku ndang to. Ndang piye? Ayo bedekan ayo. Kok gitu bedekan bocah ki kotruk to piye to Mas? Aku wis pengen bedekan ayo. Lho bedekan ya bedekan nang tapi kan tunggu waktu sing penak. Ya ya meruntu masuk angin ya Mas. Masuk angin apa bolak-balik ki mangkon rujuk mengko. Ki lambemu wis teko ndi-ndi. Iya iya. Kowe karepmu ape piye? Aku ora piye-piye ya Pengen bedekan. bedekan. Ya ya ben kaya wong-wong Pak lho. Kanggo kula turuti. Nggih, siap. Ngene bedekan. Nggih. Berarti kowe pengen ngajak pinter-pinteran. Lho iya iya no kono. Saurunge bedekan ning aku duwe syarat dhisik. Piye syarate? Kowe kudu tak bedheki sik Ya. ya tak kei cerita. Engko nek sing syarate siji. Apa? Kowe gak oleh ngomong sing jenenge ora. Nek ngomong ora kowe dituthuk. Setuju?
Iki tenanan. Setuju. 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 Nek sing kalah bojomu tak pek, Iya. nek aku kalah bojoku tak pek dhewe. Lho. Lah kok bendal nek. Maksudnya ki bojoku ya aja mbok pek bojoku bokong gede sisih kok. Gede seseh Ngono piye? mlaku lho. Ngene lho sowante ngene lho Mas. Iki lasno ning gone rajiman ra apa-apa. Rajiman. Siap. Siap. Pakai cerita ning syaratnya siji ora oleh ngomong. Ora. Nek ngomong ora di Tutuk. deal. Dil Pak Dok. Oke, keren Oke. Dik. Pak Dok apa Pak Yudo? Pak Dok ya. Ayo kon kok sok. Yo Pak. Yo. Lah ki lambemu kok sok mbayani men to. Ya i. Nyuwun sewu, ceritane ngene. Apa, Nyuwun Nek? sewu, Pak. Ya tak melu menyimak. Menyimak. Ah. Ngene. Rungokno. Yo aku wedi Gak karo. oleh ngomong, Ora. nek ngomong ora di. Tutuk. Dek ingi pas dino Minggu. Piye? Mas Tono tuku sepeda motor anyar kok dealer. Sepeda motor anyar kok dealer. Delalah dino Senin montore ilang. Kamangka sing kliwar-kliwer ning omahe Mas Tono ki kuwe. Berarti kuwe sing nyolong montore Mas Tono. Ora. Iya. Lho, piye to Mas? Lah ki mang apa to pertanyaanku? Gak oleh ngomong. Ora. Mas Tono kelangan motor lho Mas, deknane lho montore anyar Pak nyuwun Ah, sewu. iya. Saking dealer gris urung enek plat nomere. Mongko sing ning kono ki awakmu, berarti kowe sing nyolong montore Mas Tono. Ora. Kowe. Mas Tono montore ilang berarti kowe. Ora. Iya, montore anyar lho berarti kowe sing nyolong. Ora. Waduh, Dek, aku tek bosok ndasku. Ganti Mas, ganti. Nyapa to? Sik dikit contoh kok kula sepeda motore ilang. Lho lah iya. Etok-etoke Mas. Niki mboten tono jenengan tapi tono kuni anu krecek. Mosok to. Iki paling iki. Ora. Iki. Ora jere tutup. Oh, Mboten kupingmu bosok wis. Mas Tono, Hah. motor dealer. Lho kok iso motor dealer iku truk ta piye kowe iki? Sik. Dealer montore Mas Yo. Oh iya. Lho dealer kok montore Mas Tono to? Dealer dituku motor. Oh piye to ceritane piye to? Ngene lho, Piye? Mas Tono ngedono motor kok dealer. Montore ilang, mongko sing ning kono kuwe, berarti kowe sing nyolong montore Mas. Ora. Lho, piye to iki? Mas dealer motor. Kok iso Mas dealer motor piye to? Mas Tono, Heeh. dealer montore ilang. Duh. Kok iso dealer motor ilang iki piye to pret kowe iki? Lho, anu sing nyolong sepeda motor ora. Duh, ora berarti ya kowe iki, he? Kowe berarti. Piye to iki kok balik? Mas Tono motor ilang berarti kowe sing nyolong. Ora. Iya, kowe berarti. Terusno. Ilang motore kowe ngerti? Ora terusno. Oh, berarti kowe. Oh, lah 350 tok gembuk. Kowe berarti. Kowe nyolong motore apa? Ora. Kowe. Ora wis rene. Nyapa? Pak, Loh, Pak Haji mbok takoki. jenengan kelangan montore Mas Tono. Iki Piye piye? to? Lah iki piye? Jenengan apa ngertos? Jenengan napa ngertos? Apa? Jenengan napa ngertos sing nyolong sepeda motor? Gak roh. Oh, gak roh iki lho. Jawabane gak roh iki. Lah mbok karek kowe lah kae lho Pak Kangkong. Kudune jawabane ora, kok malah ora ngono Kok nek. aku terus to iki? Lho nyatane kowe ya ngomong ngono kok sok. Wah, alah wis rasa nganggo ngene iki 350 tok mbledos ndase. Wis to disyukuri. Pira-pira nek disyukuri insyaallah engko lumintu. Nggih, matur sembah Pak Kangkong nuwun. mbok takoni apa ora? Mas Tono Pak Kangko. Ah, apa? Motore niku ical. Aku ngerti aku. Padahal riwariwi niku panjenengan sing enten teng daleme. Ah. Napa jenengan sing nyolong sepeda motor? Mbuh. Mbuh karo. Mas Tono niku kelangan sepeda motor. Ah. Lah, riwariwi niku jenengan. Ah, aku wirawiri. Nggih, riwariwi lah sing sepeda motor niku ilang jenengan sing nyolong. Ah. Apa? Sing jenengan sing nyolong. Wah, ada. Gak roh. Apa? Lho nyapa to kowe malah guyu. Sik to, Brek. Piye, Pak? Motor Mas Tono ilang to? Nggih. Kowe ngerti ora? Ora. Hore! Kampret jase kopior. Kampret jase kopior. Pak, jenengan niku kula tangkleti. Iya. Mas Tono kelangan sepeda motor. Jenengan sing nyolong. Mas Tono ki ora duwe sepeda motor, duwene mobil. Oh, ndine mau. Lah kowe ngerti apa gak, Pret? Ora. Ora ngerti ngono. Malah ngeget kene.
Takiyatke. Itu tanda kasih, kasih sayang, kasih sayang. Kasih sayang lagi pisanane tak giatke ini kasih sayang. Cara mana sekolah kowe di ospek. Nah, ospek iku kudu keras, gen disipelin. Ngono lho. Apa, Pak? Napa, Pak? Disipelin. Allahu Akbar. Disiplin. Ya disiplin. Tambemu kaya cintung bensin. Kok disiplin. Disiplin. Wis rasa guyu-guyu ning kono kowe. Mbak, sampean nyolong bedah motor. Jawabi, Mbak, jawabi. Sapa rong kowe enek sing bener? Sapa rong kowe enek sing bener? Masa ta? Iya takoki siji-siji sapa ngerti enek sing bener? Oh iya. Mbak, Mbak gundulmu apekno, kowe ora ngerti kuwi sapa? Hah. Kowe nek Mbak, Mbak. Kowe ora ngerti sapa kowe? kok sik iki. Lah nyapa? Aku kok wedi to. Lah nyapa kok wedi? Iki mosok gini bapak. Nggih menika garwanipun. Nek iki lho manut mbok takoni. Lah nyapa? Lah Mbak motor tos. Aku jane gumun apa? Kayak nyapa? Mesti sinden iki lho sing nom-nom kok mesti dijejerke kalih dalang. Nggih. Lah sing bareng sing sepuh kok dipinggino ki ambak awor penonton ki apa jagani nek geger terus sing sepuh entek ngoten to. Mboten. Lah pripun? Nggih sing sepuh niku detek mikir dhewe niki minangka komando. Ketika sing nom-nom niku salah, sing sepuh niku sing ngabani ngeten lho. Oh alah ngono lho Pret kowe kudu paham. Guri iki ya dikeki blabak apa ngono lho. Lah nyapa? Lah nek wis sepuh ngeblak kujur iki. Ya ora no ya kuat pondasine kuat iki. Oh, kono. Kowe ngerti po? Oh. Kok remuk terus. Wis tak turuti niki, Pak. Ah ya. Kowe ndang tono bedhekanmu apa saiki? Kowe pengen bedhekan apa? Tak bedheki tenan. Ya. Oke. Ha, Sampean ngerti lampu merah? ngerti. Ya wis oh. Lho, iki kocok ta piye berarti iki? Lah piye? Bedhekan ki sing genah sing apik ngono lho. Piye bedhekanmu? Sampean ngerti lampu merah? Ngerti. Sikit pertanyaane, Heh. nek merah jalan, nek ijo mandek apa? Ya lampu merah, lampu bang. Kleru. Nggih ta Pak nggih, Nek lampu merah. Kleru. Lho nek Nek abang terus. nek ijo, Mandek. lampu bang ijo. Alah kleru. Lalu lintas. Alah kleru. Alah Ya, kleru. lampu. Alah kleru. Ya apa lho urusan? Apa ya? Kowe iki ngajak piye? Aku ngajak piye? Kok geget Cuk. Cuk tangan loro tenan putruk. Kukune dawa. Wis ta, utara tak jarak koyo gak tak kethoki. Ngure masone. Lah sing bener apa? Sing bener Pak Kangko ngertos mboten Pak? Sing bener kuwi wong mangan semongko. Lah kok iso? Lah ke abang gak terus nek mangan. Ijo kan mesti mandek, mbok terusno bongko kowe kloloten. Iki omonganmu ya ora tepak Pak. Iya. Ya bener to Pak ya? Bener ning kurang pener. Lah ki napa? Mangan apa? Mangan semongko Nek abang terus dipangan. nek ijo, Mandek. lah nek sempongkone kuning. Mau semua enek kuning ya. Nggih ta, Pak? Enek sing kuning. Piye nek kuning? Oh nek kuning terus Mas. Terus piye? Terus ning kali ngambang. Abemu tak kapok Iki kok iso. Oke, 1-0. Pertanyaan berikutnya. Oke. Cebloke ning isor sing dingeto ning dhuwur apa? Kapal mabur. Salah. Pesawat. Salah. Helikopter. Salah. Sepeda motor. Salah. Sepeda motor ning dhuwur kocok tapi berat kowe iki kok sok. Sepeda motor kono ning dhuwur. Ya, ya. Apa? Kucing anyang-anyangan. Lho kok iso teko kucing anyang-anyangan kowe Aku iki tak sekolahmu ceblok. apa kok iso? Iya. Cebloke ning isor sing dingeto ning dhuwur apa? Katok gak iso Mas. Gak ngerti? Gak ngerti. Gendeng bocor. Lho, udan plek sing didelok dhuwur. Mikir. Mas mikir kok kene to Mas. Ah, jere kowe pikiranmu ceblok ning bokong. Mikir lho. Ngono lho. Apa kok ngono kuwi? Lah yo medun rewene. Kowe ndek lho. pertanyaan Yo apa, Mas? pertanyaan neh no. Niki Apa? kula gadah. Lho, lah niki. Kenging jenengan asmane sinten? Kula Mas Komper. Kampret, Mas Komper. Kampret. Mas Kampret. Mas Anu Muhammad Dodok niki. Mas Dodok. Kenging napa kok dijenengno Mas Dodok? Sebabnya pun di anu sing duwe nglairno sing bapake ada Lha bocah iki piye to? Badak kelebon to piye? iki lho ditakoni aku Lah kok sebabnya tapa iki jawabane apa? sebabnya ya dilairno Mas. Nggih jelas niku dilairno. Lah terus? Bener tapi salah. Lho, enek bener enek salah iki Mas. Sebabnya napa Mas? Kenging napa kok dijenengno Mas Dodok? Kenging telek napa? Iso kenging telek iki kocruk tapi kok iso. Dodok menika mergi dongane wong wedok, Mas. Niku lu bener tapi salah. Lho, cek salah nae Mas. Lho sing jeneng aku kok disalahno Lho iki. nggih wo bedhekan lho. Lah sing leres napa Mas Ton? Mbon katok Katok Mas. soalé lemu gede. Dijenengno Dodok. Lah nek cilik Didik.
Nek cilik Didi. Aku kebliduk iki dina iki jelas. Lho nggih ora apa-apa to Mas Didi. Kok iso Mas Didi sapa kok iso? Kowe ini pertanyaan apa neh? Lu sik akeh no pertanyaanku kok. Apa? Iso munggah ra iso medun. Ora iso munggah, ora iso medun. Weh, Kethek, alah ra iso. kethek munggah. Alah ra iso. Kethek anyang-anyangan. Ora iso kok kethek ae to cah iki. Ya aku ngerti ku Lah, kuwi ya. iso munggah ra iso medun apa? Anu sliro. Alah kleru. Kelelawar. Kleru. Lah, apa? Kleru. Apa? Munggah haji. Munggah haji mosok enek medun haji ngono. Ora enek be. Ayo satu kocok. Iki apa kok ngrogong-ngrogong iki kocrok tapi. Cuwilik Pak tibake. Kowe lambemu aja mbahas kuwi kok. Siji malih nggih. Napa Pak? Bisa nih. Siji malih. Jenengan gandeng kalih Mas Kampret niki kira-kira digawe suwe apa digawe sediluk? Piye Ro? Pertanyaan yang sangat berat ini. Loro-loro niku kudu jawab. Oh ngaten. Nggih, kula pengene nggih kantun Sik, mriki. iki gak nek kopine lho iki kene. Anu iki materi napa to Mas? Lho lah iya iki bome ning ndi? Nggih. Gandeng Mas Dodo kalau Mas Kampret kan pun gandeng. Nggih. Ini ki digawe sediluk apa suwe? Digawe sedulu apa suwe Ro? Lah niki ampun disi kersa Mas. Nika kantun ingkang maha kuwasa. Lah nek rencana kula karep kula nggih tetep dangu. Bener, kabeh niku apa jare sing kuwasa, tapi kan awake dhewe nggih cita-cita tak terusno apa gak kan. Terusno piye Ro? Nggih diteruske. Diterusno ora aku nek meteng piye awake dhewe? Kowe Diterusno. meteng kok digugurno ngono wis to pret kowe kok. Apa denane watuk biring yo kon gugurno. Watuk to, gugurno. Watuk kok digugurno. Lho ora nek meteng ku lho. Lah iya iki piye? Lah terus pripun Mas Tono? pripun niki? Lah niki kan jenengan. Loh, nggih kula manut niki kok, Pak. Wong loro digawe suwe pas diluk ngoten Dangu mawon. Mas. Digawe suwe pas seduluk nek seduluk langsung dipateni soalnya iki. Iso dipateni piye to? Nggih dangu to Mas. Pripun to Mas? Nggih. Nggih. Terus ngeten iki napa nggih? Wong urip niku kan kaya kula dhewe nggih mboten ngekek contoh wong liya. Kula terus badhe lungguh teng mriki niku nggih proses diseneni perkara udan mang terus dilem-lem dikaken munggah nggih ditampani mawon. Kan ngoten. Nah, niki prosesnya jenengan niku lek pingine niku lek kula nggih. Kula pingine niku nggih sedaya guyub. Nggih leres niku. Guyub. Nggih. Enten masalah gede iso digawe cilik. Masalah cilik diilangi. Masalah cilik lah nggih, wong gede digawe cilik apa maneh cilik mau sampai digedhekno. Nah niku. Nggih. Nggih. Lah terus pripun? Nggih, pripun nggih niki mlampah yang kalih niki. Nggih. Bareng Nggih. mboten saged. Nggih, kiambak-kiambak. Piyambak-piyambak. Nggih. Lek mlaku bareng ya gak iso nggone siji digawe bareng ya Wong gak iso. mlaku- Ngarep mburi apa kiwa tengen kan ngoten. Mlaku dhewe-dhewe ya wis Ro aku tak medun sik ya. Ya apa kok medun sik iki kok iso Lah piye to? awake dhewe iki netepi wajib ditimbali mriki kok. Nggih, Wah, iya nyuwun to. sewu Pak Kangko. Nggih pripun? Niki kepareng anu jumeneng menika pesindene menawi Nggih Mas Tono niku kagungan lagu Mas. Oh, Niki siang mau tinggal latihan enek kekurangane nyuwun pangapunten. Lagune pitutur tumraping wong urip. Nah, Oh, tapi ngoten, nggih, nggih. menika karyanipun Mas Tono, cobi kersanipun dipun kumandangaken kelawan kanca-kanca. Nah. Ya, coba. Lek enek kurange nyuwun pangapunten. Oh, ngono, heeh. Ya. Mergo iki garapane lagi aman mau leh latihan. Yo, monggo dipun aturaken Monggo ditandhaken. karyanipun Mas Tono lagune urip nggih Mas. Nggih. Mas Tono, Gesang urip. gesang urip. Mungkin kan direwangi kali Mas Tono sing nembang. Monggo Cok. Yuk, kaya ngopo? Karya Mas Tono. Pancen urip amung mampir ngombe iku nanging kudu gagas urip donya urip akhir nyingkirono marang tindak
ingkang nista. Ayo Mas Tano. Urip mung sedelo mula lakonana kabeh iku coba perlu direnungno uripe diuripi supaya urip kabeh iso urip sansaya urip Sopo direnungno apa wae rasakno suwiwe sajan apa sengsara ora iso seneng tatanen rasa sing wis ditrima coba direnungno senajan abot sengsara olan iso seneng apa wae dirasakno rasane uripe supaya tumata urip dicoba urip ditata tumata urip ditata dipernahno urip ditata dipernahno urip sedelo mula lakonono susah seneng urip kudu ditrima kabeh iku coba perlu direnungno iso oleh rasa
urip ditata dumata urip ditata dibanana Mas Tono kalyanipun ya nuwun sewu nek enek kurange kurang pas nyuwun pangapunten nyuwun dipun koreksi Mas Tono. Istimewa Mas. Terus niki cerita lagu niki kan pas kula kuliah teng luar negeri niku. Wah nggih. Oh nate kuliah nggih Mas. Nate Kuliah teng luar negeri timbangane nganggur gawe lagu dados kuwatah gesang urip kidung urip banyu mili waduh kathah sing niku. Niku kuliah teng universitas napa Mas? Wah mungkin ngobrol wong loro lek niku. Nggih, matur suwun Mas Kangko. Nggih. Istimewa dadak tapi luar biasa jenengan sak apa Mang? paguyuban. Nggih. Nggih. Nah niku istimewa lek jenengan luar biasa lek kula biasa di luar kula. Nggih. Nggih, matur suwun sanget. Sami-sami. Nggih. Menika kathah pamundhut. Nggih. Cak Dok karo Cak Pret. Nggih. Nggih. Menika saking Mbah Rasim. Ingkang mapan wonten ing pojok watu. Insyaallah badhe wayangan kula sak kanca tanggal 16 Januari wonten ing pojok watu Bluro. Nah, nderek pungon Mas Kangko transfer 500.000. Alhamdulillah. Nggih, ampun kesupen tanggal 16 Januari dipun wara-waraaken nggih. Kula sampun wara-wara wonten pojok watu Bluro tanggal 16 nyuwun lelagon ngujiwat. Lah iki. Nggih. Ngujiwat nggih Pak nggih. Nggih. Wah niki daerah Bojonegoro Cepu Bluro niku pandemen wayang Pak niki. Oh ngaten. Nggih luar Nggih. biasa. Nggih. Istimewa mula niki wau sing hadir sing rawuh wah hebat. Nggih. Wonten WMC Nggih. Wayang Mania Community. Leres, WMC sampun rawuh ket sore. Nggih. Bukan wayang bukan dalangnya tapi yang penting melestarikan wayangnya. Leres. Betul. Nggih nuwun sewu Mas Kangko nggih. Iki gandeng wis suasanane sereng. Nuwun sewu, lek mujiwat kan kendo, engko diaturke nggon gara-gara. Ha nggih. Nanjake para kanca-kanca waranggana. Nggih nuwun sewu Mas Kangko nggih. Pripun? Niki sing wingking ini nggih kula sediani videotron. Oh ngaten. Nggih, luar kersane. biasa. Nggih. Kersane saged. Pancen disembadani saestu. Ugi nggih wonten durprese mboten Pak Haji Madri. Enten nggih. Hadiah. Kulkas Hadiah. 3 pintu terus e. Hadiah iki mau hadiah kok sampean kudu apik karo sing lawas. Hadiah niku mau. Pelole. Kok ijek kuwi. Nggih monggo Pak Kangko menika ingkang Anak wedok kula nggih. Ah, nggih. Lebih nggih. Nah, mumpung anak wedok niki prei sekolah. Mergo isih masa liburan, jare arep nyanyi cara Banyuwangenan ya, Nduk ya. Nah, niki kelas 3 SMP Cak Dok. Oh nggih. Ya asli anak. Hebat 3 SMP pun pinter nyindene. Oh lah nggih. Niki angsal Ya joget. ya karo mboke. Oh. Oh, utuh ya sampean nek babone. Ah nggih. Ya Nduk Rahesta Deka Chandra Dewi lagune Loro Sesigar ning digarep gamelan Bali nggih. Oh nggih, Nggih, cocok nggih. menika Pak. Angsal joget niki nggih. Langsal joget nggih. Oh boleh. Mengke Pancen betul angsal. ora apa-apa lek lagu ki kudu dijogeti. Oh ngoten. Nggih. Ben gak sumuk kok. Ayo kenalan karo Dok kae. Alah cantiknya. Memang pepatah benar mengatakan Apa? buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Ah nggih. Jere sapa? Lah nek dipangan sodot, Kok iso teko dipangan sodot lah iya lho. ceblok terus dipangan sodot kok malah tekan ndi-ndi. Iki sing jenenge oh ya. Lah iya. Wih, iya. Namanya siapa tuh? Tata.
Tata. Nggih. Kelas berapa, Nak? Kelas 3. Oh, kelas 3. Tiga. Wah, teges bocah iki Teges, teges. iya. Dadi ngeten iki lho, nyuwun sewu Pak, jenengan nggih sae niki didik lare bocah kados ngeten iki bener. Ora kaya anakmu. Anakku nek sing kenek kok. Umur 3 tahun kok. Ngapunten, kula sing didik mboten papah lho, Om. Lah sinten? Oh, mama. Babone. Oh, babone iki Makane jane niki apa? tegas ngeten iki. Mama lho. sing didik Mama, jenengan. Ibu, Mama. nggih. Pak Nggih. Kangkon didik apa? Pak Kangko klemar-klemer, Om. Nggih. Hebat berarti mamae. Nggih. Wis sing apik Dik, somben sawet dadi sinden sing pun kuncara, Amin. kondang sing tetep andhap asor aja Mbah. Lho didik sing apik ora kaya anakmu umur 3 tahun mbok ombene arak iki selek. Iya. Opo kae jajal kok. Jajal piye. Ayo Nduk. Iki jenenge Om Dodo anu Nduk ta. Nggih, Om Mau Dodo. dirasani anu dagelan sing lemu nika sing jenenge sinten to, Pak? Anu jenenge Cak Dodo. Oh, lha iya kok rai kok gaji tok ngono jare. Nduk. Aja ngono. Mboten. Sampean bener. Ora ndek gulu jare. Duwe Pak. Dulu kok. Pundi? Gulu ki ya gulu to Pret. Lho. Di Gulu. cantikku bokong to wi. Bokong gundulmu kok bokong. Ayo Nduk. Monggo pun aturaken ya, Cak. Nah. Garap gamelan Bali ditanjakne. Ya, yo. Loro sesigar. Yo. Waktu kembang mawar mekar barengi ati kawis gambar cinta suci kang singkas kaya ati lara sesikat sapa wonge sing gandruk-gandruk karone siji rasane sewu dalam nganti ning jiwa kembang mawar dikongkong liya. Halah nakut riko loro ati janjine riko nyulayani ngerti sing arep kenalan wis kadung hati loro sesigar nakut riko loro ati wong liya. Ayo joget Nduk Cahayu. Para Hesta Dika Chandra Dewi. Waktu kembang mawar mekar barengi ati kang wis gambar cinta suci kang sing kabalas kaya ati lara sesikat
siji rasane sewu gelangale ning driji kiwa kembyang mawar digawa wong liya. Oh. Iso, Pak. Jih, Nah. hebat jas. Anak wedok jan hebat. Penak. Nggih. Nah, po enake wis kula iki. Niki jengben mesti nggih kuliah teng kene isi nggih, Pak. Insyaallah ngoten. Alhamdulillah. Ning manut bocahe, Ngoten nggih. ning ingine bapake Nggih. kuwi ya iso nyinden, ning iso dadi dokter. Oh, ngoten. Nggih. Nek bapake sak wayah-wayah masuk angin kuwi rasane dokter ning di apa dirampungi karo anake dhewe. Ah, dirawat kalih putrane dhewe. Iya, dokter tukang kerok. Basa tukang kerok piye to? Pakai kesehatan kok kuwi. Lah, ngono lho, Pret. Dokter kok tukang kerok. Lah niku pakai kesehatan nggih sami. Ora, Pret, aku tak takok awakmu. Nggih nyapa neh Apa awakmu golek bojo no sing mbok kira mbok pilih bojo sing model piye cara mono? Pilihanmu. pilihanku. Ya. Ya sing model dokter lah. Lah kok iso dokter? Dokter malam pertama langsung ditari itu. Ditari piye? 3 kali sehari ya. Gitu. Oh, nek dokter ngono. Iya no, langsung ndang dadi Mas bendang duwe putra. Nah, aku ya ora aku. Lah kan nyapa? Nah, aku ya aluk kuwi lho tukang bakul gorengan ayam. Kok iso gorengan ayam? Malam pertama mesti tawani. Piye? Paha atau dada ya? Piye? Paha apa dada? Paha apa dada ya? Ah, blutru. Blutru koso. Wonten pamrutan mulai, Pak. Nggih ta sih. Nggih. Napa niki? Saking Menika sing kata sing monitor. Nggih. Menika saking Mas Ngadinu Pondok Ungu tasih monitor. Assalamualaikum kakang kula nyuwun lagon pepiling karyanipun Mbah Anom Surata Suwargi. Wih nggih. Iki nderek streaming ugi Mas Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Salam kagem kanca-kanca WMC Wayang Mania Bojonegoro sebagai mawon. Salam saking Pak Waris Sugiono. Nah, Pak Ngadinu Pondok Ungu tasih nderek ngebiar Mas Kangkong nggih. Nyuwun lagon kangening ati. Nah, nggih. Ugi menika wonten salam saking Pak Kasir Jambe Kalitidu. Nggih. Nggih. Salam saking Salam saking Pak Kasir Jambe Kalitidu. Oh, nggih. Derek mirsani live streaming, Pak. Siap, siap. nggih. Ana Mbak Mayang, ana Mbak sapa jenenge Wanda karo Mbak Wiwi Irnawati. Anjing. Telu-telu diaturi jumeneng ya. Nggih Nggih, no. Pak, cocok menika. Ah, telu. Telu. Kalian Ana sing nyuwun lagon nek ngujiwat engko Mbah Rasim tak aturke nggon gara-gara sing nggone kepenak. Yo. Ah, iki nyuwun kangening ati saka Pak Ngadinu Pondok Ungu. Ah, yo. nggih. Ayo Mbak. Mbak Wanda, Mbak Mayang kelawan Mbak Wiwi Irnawati. Nah, yo. Diaturke kangening ati. Ah, yo. Coba. Iki mergo selalu menyimak setiap malam ning pamundhute ora nate tak pinangkani. Ah, Kita pinangkani bengi iki men marem. Nggih, men marem nggih Nggih. rezekinipun. Mergo menika penggemar berat Dwijo Laras Indonesia. Nggih, leres. Nggih. Yo, coba kaya ngapa? Diaturke kangening ati. Monggo, Cok. Yuk, dados.
Monggo, Pak. Duh wong ayu pepujanku. Weh, apa-apa nek apa? Tresno iki sarapanku. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding. Oh. Woi. Terima kasih. Mas Joko Kedung Malang.